ngono lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perange karo Kurawa. Ya, tetanana, tandangana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomungguing aloko lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Barayata Satringgar Barujiran Setyaki kowe lah dalah lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sedyane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani kendhak sikara karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setyawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalam kene markane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma. Dan Gatot Kaca dasar Kebarayata mati mati oh waduh mati waduh mati aku. Pun. Pun. Minggir.
bola pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglangkahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman. Mati dening aku pangkau tak ayone. Wah! Oh! Waduh, mati aku. Wah, iya. Wah! Oh! Syah! Man, sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalangi nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesik ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel Gatotkaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngesaken dawuh. Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Edan. Werkudara iki. Wah. Dasar Bharanyata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sapa sing arep gedasi karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Ojar.
Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sancaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sih ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakangne iki lagi lunga kok tekan kene. Lah duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun Dewate? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Tuh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadi muparat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembin. Aku karepe dhewe wirangan aku. Bawa dulu tas pundi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha maneh. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih ngeri. Bagong. Yen pancen iso nambahi Kyai Nenggala aku meguru karo kowe banget. Lho iki ora pangling Yai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Niwangsuk mana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat masisane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ora tatanan. Lah kok malih Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang Rayeng Ndrawati ya Prabu.
ingkang rayeng Darawati. Darawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Koko Prabu, menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Cangkeme kowe klirah-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Nek panjenengan mboten kados monggo dipun puthaken iblis gelandang Nenggala legane ati wae. Janaka, undendrem. Janaka, undendrem. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka, ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Wingeng rayi menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku goleki Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndarawati mboten dalem papan mriki. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenang sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanian iki ardane kamsa Koko Prabu samriki Koko Prabu. Iki kok mengko Koko Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mlawan bagus. Kuning mboten ten. Ora. Mboten nrimo nganti nampane. Ora bisa mangke ngaturi kok. Ah, kowe Bagong kowe karepe iki. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang ngopo Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampahi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak kula nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloki Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Antasena. Piye, Pakde? Antasena saka endi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala, Pakde. Antasena kok kasatriyan Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora mingkat Nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde.
Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis punika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kaliyan anak kula pun Waradrupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yayi Waradrupadi sagang ladosi bapa Panembanduna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Waradrikandi, anu Waradrupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan. Gugu karepe dhewe. Menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan kendarat dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to? Lah tenan kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa cara lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Wah! Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali? Iya. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bapa Panembanduna. Nek nganti aku gagal mboyong Yai Waradrupadi, aku bakal napa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat sing ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Weh, ana sing ora setuju siji. Drupadi, wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka
pamutahe Begawan Durna. Mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Terima pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ing bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag lumiyen kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nggih ngestaken dawuh. Wis kono. Bagong, Nun. Penake. Durung apa-apa e. Wis kon menake ta. Ana kawan Bagong. Wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane. Angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, Panjenengan dadi bojo kula setahun. yen lil tindak 2 taun, Dadi bojo kula 2 taun. yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo. Daripada kula omong dadi kere, lu sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Luwih becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawana Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Ngono lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus mongko aku sing nyeruput. Wonten.
Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nuthuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih, kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih, monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Kamas.